Durung enjing pemirsa, piye kabare ketemu aku maneh Nugi ning Pawarta Pido. Esuk iki pemirsa iso nyaksikno rega-rega sembako nganti preyan mundhak saka wektu kanggo wektu. Salah sijine yaiku beras. Pinginane kacarita Indonesia pecah ndok amarga kudu ngimpor beras 30 triliun rupiah. Juru omong Badan Pangan Nasional Bapanas ngendikan, awake dhewe kudu ngimpor beras kanggo nutupi kekurangan panen beras petani domestik. Lan negara kudu ngimpor jutaan ton beras sing diperkirakan regane luwih saka 30 triliun rupiah. Saben warsanipun Indonesia pancen kudu ngimpor jumlah sing akeh kanggo beras sing iso nyukupi kebutuhan beras domestik. Iki amarga hasil panen petani mudhun 20 nganti 30% saben taun. Akibatnya pabrikan beras ora bisa ngasilake beras sing cukup siap kanggo ekspor lan nyukupi kebutuhan pasar. Kedadian iki uga disusuli dening akeh pihak amarga Indonesia biyen negara sing merdeka sing ora perlu impor beras. Nanging saiki kudu terus impor beras sing kanthi jumlah sing akeh. Iki asring kedadian amarga akeh beras sing ora nyukupi standar minimal kemasan amarga bijine ora apik lan ora tau diganti. Pupuk telah diganti lan rega bahan produksi dumadakan mundhak. Yaiku alasan kenapa pasokan beras domestik sithik banget. Sejatine pemerintah iso nyegah kanthi program pemerintah supaya para muda kepengin dadi petani, supaya SDM sing wis ana iso ngatur lan ngembangake sawah ing Indonesia. Sampean uga bisa menehi pitulungan kanggo nyediakake pupuk sing berkualitas, nyediakake wiji anyar utawa liyane kanggo mbantu petani ngasilake tanduran pari sing luwih apik lan luwih akeh. Lan ing pungkasaning atur pangan ing enjing menika, mugi-mugi informasi ingkang kula aturaken saged paring informasi ingkang cekap lan saged dipun tampi kanthi sae. Kula Nugi saka Pawarta Pido badhe pamit.